nglajengaken sesi Demang. Nuhun dawuh sakit Ya. Ayo Mas Wakit. Mas Wakit yo. Boleh coket. ngerentengi wedokan. Monggo. Monggo Pakde. Iya yo yo. Yuk. Mas. Masuk. Coba sawang Mas. Ngarep berilang iringan. Anggun aku tatan. Apa to ono sing kurang. Coba sawang Mas. Anggunku iki wedaan. Ini yo Kang Mas. Isih seneng keluyuran. Sok gampang mesut. Ojo gampang cemburu. Tresnaku ini hanyalah untuk dirimu. Wis ra ono wong liya dik. Kajaba mung sliramu. Sembah nuwun rombongan Priok. Makasih men. Paling istimewa bagiku. Pakai data ya. Ayo Bang Geger. Asik, asik, asik. Joget asik. Yen pancen mangkono ngakoni salahku. Pak Geger, Pak. Sing tak suwun sing gedhe pangapuranmu. Janji sing tenan Mas, aja seneng ngrentengi wedokan. Bakal ayam tentrem ampun Sunar santai. Asik bersama dengan Semar Mulyo lagi. Iki janan sing gatel. Apa? Mas Mardi. Biarin gue pemanasan Ben dulu. ae goyang nang tempat. Nggak berani, nanti berani. Ben ae wis Habis ben. asar. Jane kena ketombo ngantuk. Jane kudu diparani ngono Mbak Yuli. Iya sih. Iya ta. Ayo kira diparani Yang mana, ngono. Mas? Yang mana, Mas? Mas Mardi kok Yang sesepo. welok pokoke Semar Mulyo sing nonton iki ala-ala. Mas Mandak bar iki disuwuk sik ya. Kok asal. Heeh. Adan apa ya niku adan?
Urip ana kutha gedhe kowe tak kokoke rasa isine kowe apa-apa wae marang sesideman pasti kasembar